Suket entek kabeh. Wedhus do mana wes. Nek arep golek yo nandi. Wah, kae dhuwur kae ijo-ijo kok. Jal tak urung tau rono kok. Parani rono wae. Wes. Jo, gawean iki saiki Jo. Gawean iki akeh, Jon. Terus Lah, gawean ana di TKB lah piye? lho, lek gawean kok ora ono ditik iki piye maksudnya gawean opo? Gawean kuwi ngamplas rel ngukuri dalan. Nah, kuwi ora gawean, kuwi golek gawean. Lah iya golek Lek nang golek gawean ya ora ono ditik to, jojo kowe iki ya senengane kok. Ngene lho. Piye, Jo? Dadi iki gawean iki ora saged sepaneng. Terus Ora saged serempeng. ya Ngono. Nek engko nek wayah sugih ya sugih dhewe. lah wong ya bener karepmu. Lah nek mung retik-retik sugih iki kok ya ono. Ya ono Lah sapa? memek. Lah ngene iki. Salah kaprah ngono. Lah kowe ndek ngendi? Kita bagus men kowe. Oh, ya jalan-jalan sekali Semarang, Jo. Kowe ora rutin Semarang, Jo. Ora arti aku, ora tau sopo nek kota. Sopomu karo wedhus wedhus aja. Oh, Walah ning aku kesinan Jo ning. Lah piye? Ning Bang Ijo sing nek cedak Simpang 5 wi, Jo. Kuwi kono kecelakaan, Jo. Walah wong wis wake pol Jo. Wis wake lah. Aku ngerti ngasih ra iso, Jo. Ning jenengku akalku akeh, Jo. Aku golek ide, Jo. Wis kali wong tak benguki. Kuwi keluargaku. Wah, wong sekali minggir kabeh, Jo. Akalku akeh, Jo. Ning mbosok aku tekan ngono, Jo, jebul apa jajal, Jo. Apa? Wedhus ketabrak mobil kok, Jo. Walah aku yo diwirang wae to, Jo. Wis. Sepaino sing Pale. Pedhus peno kalau jibola kira. Kowe tong jajal. Iya, kok takoki peno ya. Lah kowe anu ndek ketemu anu, Bra? Ketemu sapa? Ketemu lek Kardi. Ya ning ndi? Lah iya lek pas lek Semarang. Ora genah. Lah lek Kardi lek sugih saiki lek Semarang. Alah, yo sugih yo wong sugih wis biasa urip. Aku ora arti ning di Semarang ora arti kok. Biasane wong sugih ngono ki lali Karo karo anu ya, karo wong cilik-cilik kaya ngene iki. Anu sing jenenge Kasan ki lho. Kasan Anwar. Kasan Anwar sing entuk wong tonggo desa kae. Oh, tonggo desa kuwi sing wonge rada dhuwur ning sing godhenge dawa anu lha piyemu. Lah kuwi to, ya Allah Gusti. Betal lho mburu. Lah kok watu berarti. Lho asli mending-mending kene. Iya, mending mu cilik, mesti Mending eling cilik. terus, eling dhuwur anu. Ning eling tok. Lentok ngono. Lah ya ora iso kaya apa-apa. Iki mbahas masalah Kasan gitu. Lah iya, betel mburu. Betel mburu kowe to. Walah, ini Jo aku petok mantane sing dhisik rebutan kene gitu. Wah, aku petok. Walah, saiki kinis-kinis Jo. Mosok? Heeh. Wah to Jo. Rasane to. Walu. Jempil pinu tenan. Gempi. Jeno enak tenan saiki mbuh wis entuk bojo burung ya Jo. Mbuh ya. Kasan Nak Kasan. ngono iso gelem karo Kasan kuwi. Makane kuwi lho Kasan wis sepe kuat to, Boy. Oh. Mari bola-bali yo pakne dukun. Pakne dukun. Cek ketoke Kasan pun ketok ya mendelem. Le seneng kandan-kandan. Le wong kandan-kandan yo ora dite yo sapa sing gelem duwe. Anut. Lah iya. Gelem. Wah kok picise kok san-san. Ngono. Sing kae sapa jenenge iki mantane jenenge kae. Mantan Udah, wala ngeri. Jan krenyes tenan. Kowe ketok ora tau ngrasake ojo. Kowe tau ngrasake ketok ya. Yo nak ngrasake. Lah kok piye ora tau. Ora. Kira-kira rasane piye, Jo? Kae mbok go ngalon nek prapatan bengi-bengi. Lah prapatan ngetersuntik Jo, wae mriyang rek tak terke ojo wong kena apian kok. Sing pikiranmu elek terus sing mari. sontek kuwi to, ora wedoke. Ning kowe sing arep nyontek. Jo, piye? Pelaku-pelaku yo golek pemandangan yo. Penak-penak ngrasani wong kok yo. Dah wong senane rasa-rasane. Yo. Jo, iki kene Jo. Pemandangan karo ngrasani wong. Nah. Ya iya ora gawean rano rene iki yo, Jo. Kowe ngerti gunung iki ora jenengane? Ora ngerti Jo. Jenenge gunung iki ngerti gunung.
gunung lho, Cuk. Lah kowe iki senengane iki to. Sejarahe nenek moyang iki aja mbok nalekno. Ngono lho. Iki jenengane iki Mas Kumambang. Artine tak teko artine apa? Mas sing nih ketok. Jadi Mas sing ning dhuwur banyu ngono lho. Lah Mas endi, Cuk? Lah ndasmu lah watu sing duduhi pra Mas. Wah. Dikiduli. Oh, didol terus emas di toko emas ngono. Berarti kan watu iki emas, koyo emas ngono. Mulane iso ngisor iki ono banyune akeh ngono. Mulane sing jenenge Mas Kumambang. Kuwi jarine wong-wong ku ngarang Dewi. Piye? Nek ngaret nggon paturan. Celana jarane Cuk. No. Nek ono. Lapo kowe nguntai ngono kok. Lapo nek ngono. Kuning-kuning ge. Rene no. Oh ya, yo. Malah Nanti ngono. Alah ngarit iku tak kira dhuwur iki akeh sukete lah jebul watu kabeh. Segedeng ya kowe. Lah piye? Aku ngerti nek nggon kok dan rano kok golek suket nek kene ono watu krikil iki cekekno. Lah saiki arek pedhusku yo entek kabeh harine. Wah, lek kok dengerin kok pas wong telu iki. Lah iya. Kok reuni dan reuni 90. Piye? Ora kelingan piye? Lah wong telu iki dolanan cek umbelen kabeh lho, dolanan setan iki lho. Wes menangan dhewe Yo bengi kok. Kemarin ngono. ayo Kan greyekan. Kalahan yo batire dijebri kabeh kok. mangane nek kalah kok terus lapor makne. Yuk balik yuk. Ayo. Kesel aku, Cuk. Makene Kancane muga teko malah ngajak balik piye maksudnya? kowe kene kok nol, kowe jane arep ngaret terus sing ngaret sih. Watu ngaret. ngareten. Saono nang mlebu sak ra wis no. Ya wis mulai kok kono. Wes iki balik yuk. Paeno ben ngaret. Watu. Kene nggone Joyo ngerosokke watune. Indahnya negeri tak seindah hatiku. Ya Allah, aku pengen kamu.